Aduh. Aduh. Bocah nang omah apa ora iki ya? Oh, ngelak ora sepakat to. Hei. Hei, Apa sih? kira kok ora? Kok ora udet ora kok. Tahu tuh. Iya, Oh, minggu lama nganggur, ora apa ke. macul kebon kono. Iya lah kuwi. Resik-resik ngorong Emang sampean ora nggawa rokok? Ora, Ora nggawa rokok? ora. Lah emang sampean ora kerja? Lah nganggur seminggunan ono ora kerja ora iki. Lane rokok. Mangane kadang kala tok mangan tok ora. Tapi aku duwe rokok sama Den pra. Ya saponone meneh rokok. Mending rokok. Iyalah, Gue sih cukup ya. Tapi rokokku wadahe kopi. Ora apa-apa, ya. Ya. Doyan. Suwun ha, siji wae ora apa-apa wis. Iya. Iki njuk maneh nggo gawe sangu mengko. Oh iya. Suwun ha. Iya. Tak kantong sik kene iki. Wis ora cekeli buah lah, ngono Iya. engko dimpat engko. Iya. Ya wis. Ya.